Siapa iki? Anu, aku coba. Di, tulungi. Ayo. Ayo cari tempat nyup. Ayo. Nyup kene, nyup kene. Di sing tergilir iki. Tergilir apa toh? Tergelincir. Oh, iki lho, Leo iki. Iki. Heeh. Sik. Iya lho, aku rasa perang lho nek ngene iki. Oke, obat kok. Aduh, ya. Ngecek sik. Wis Dan. Saiki mau wangi men apa Dan? Cek ndelok apa wi? Oh iya. Oh goblok Dan we. Dewe pengharum ruangan lho Dan. Duh, Tapi gak apa-apa. arep, Bos. Aku mari yo Dan. Bisa dicontoh iki. Nah, ngombe sik. Seger. Ini pemulihan badanku iki Dan. Seger. Jangan mari, Bro. Jangan mari, Bro. Fit. Wis lumayan rotok enak Dan. Perkara mbok semprot mau. Apa mau? Sebrat pengaruh ruangan. Wis mbok pokoke mari. Sehat iki. Fit iki. Dapat saya bilangin Dan. No, Aku fit Dan. rokok bra. Peh malah ditambahin rokok. Ganteng rokoknya. Siap ana dine-dine aku. Nembak mbok rondo ya siap aku iki. Oh, sik tasnya tak sarane Dan. Wah. Ben kuat tau. Ojo nembak mbok rondo. Lah nembak apa? Mbok perawane ra iso. Rokok Dan. Iki ora wis diingi, ra iso nyumet tau. Iso ini nih. Oh, Goblok anak buah iki. wis mbok warai iso Dan. Ger. Yo menikmati tengah alas di Medan. Apa iki jenenge iki? Aja menikmati. Lah piye Dan? Nek musuh wae bedel Oh iya, Bol, harus bol, sigap. Ya. Sigap. bedel bol. Sigap artinya apa? Perang iki kudu berhasil. Mulai mergo nek sing ngarep-ngarep ae. Yo Dan. Anak wis gede. Cukup mentong tuwek bisa. Tapi di bojo, Bro. Urung Dan, aku yo misiku yo ngono Dan. Misiku berhasil. Bar perang iki aku rabi. Lumayan Dan, sang rabi aku. Ini kok pokoke kudu menang pokoke. Kudu berhasil. Yo Dan, aku bulatkan tekad untuk masa depan Dan. Demi anak bojo lah. Sik. Oh, Karo leleh enak iki. oh, Waduh, popore cepat iki popore. Jadi popor apa Au. iki? Apa mau Dan? Ini musuhnya sih ado. Ayo kok tenang iki. Kae sing ngopi ning kono ya. Iya. Engko lek teko grosok-grosok. Banyune urung umep kali banyune. Iki bentar layang-layang enak Dan. Oh iya. Layang sih. Karo dene musuhnya sih ado. Balik ini datane. Belanda masih jauh. Yo kan. Siapa lagi nyumpel-nyumpel? Sik karo lele ya to, karo cerita. Enak Dan. Iya. Aturan aja nganti turun. Gak aman. Piye-piye Aku- calonmu iki piye calonmu? Yo calonke wayu Dan. Pokoke bodine kaya gitar anu Itali lho. Lengkak lengkuk. Gak enek triplek blas pokoke. Gitar Spanyol luwih mending malah. Enak Itali, enak anune Parise kae kok. Kayak pizza nih malah. Bisa pangan lho, Bos. Spanyol ini malah enek tebone kan. Aduh. Kok enak ya ngurusine boyok Iya. anan tengah alas ngene iki. Piye kerjane apa iki? Anu Dan, takong anu belajar kuliah. Belajar kuliah apa? Belajar kuli enake. Enggak, enggak Iya, ngono belajar takong kuliah. belajar kuliah iki dhek ben menguasai ilmune lagi tenanan. Berarti nyinaoni kuliah kuwi. Iya, intine kan kuwi anu to, belajar to, Bos. Iya to, belajar to. Rong mapan lho. Iya, sik lagi lebonan takon belajar sik. Ya wis open ono lah. Sakne. Pak Mbok enak kok ngopeni aku yang ngopeni Pak Mbokku lho, Dan. Tapi iki calon bojone kok dikeki jatah ning Sebelum janur kuning melengkung, Iya. masih bisa ditikung. Lah iki apa digendaan pacarmu iki yo. Ya ini kendala tembak ndase dor. Iku masak karo bojomu, calon bojomu. iki? Pinter lulusan koki kok. Masak apa kene? Anu, masak air mendidih. Aku kopi. Ngono kuwi aku ya iso yo. Ya penting kan masak to, Bos. Air. Air mendidih to, gak enek kopi aku wis bahagia si lanang ngono kuwi. Yo, boyoku enak Dan.
Piye? Wih, ada musuh, ada musuh. Ada musuh, ada musuh. Bangun di, bangun di. Di musuh. Ngepron bos, ngepron dan, ngepron. Ngepron. Siapa? Ngepron nih. Musuh nemburu batu. Di dan, arah apa dan? Batu ake. Beri. Apa dan? 150, 150. Apa di dan? NW. Maju. Aduh, Dan! Tolong, Dan! Aduh. Tolong, Dan! Aduh. Tolong, Dan! Bos. Tolong, Dan! Mati separuh aku, Dan. Mati gue! Macam kau. Dan kita menang. Lah, sudah rabi tenan we. Oh, semangat Dan. Main gaya anak yo. Ya, kowe anu Dan, anakmu lahiran Dan. Biar gaya sing ketelu lagi paling ha. Mergo mulai iki. Mak, aku mulai